dan sekitarnya. Sapa, Nduk? Ya kuwi Mas Jo Klidik karo Mas Jo Kluduk. Munggah ana pepanggungan ngersake dihormati nganggo tembang apa? Ngersake ya kuwi aja dipleroki. Oke. Monggo para kadang-kadang paguyuban Madangkara ngormati Mas Tiktuk dengan aja dipleroki. Dados. Yen kagem warga masyarakat Tulungagung ora pangling, ora asing. Merga pancen ben bengi lek pentas iki ning Tulungagung. Iya. Sugeng dalu Mas Jo Klidik. Sugeng dalu, Pak. Iki ngrungokne ora to? Kupinge lho. Semangat kok. Assalamualaikum Mas Jo Klidik. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kupinge iki lho. Kok sing diceluk tik karo tuk kok iso ora ngrasake. Enten napa nika? Nggih, kedap. Pancen niki nggih tontonane Pyayi Kathah. Nggih. Nggih sedaya menika sami nampi kebahagiaan. Leres. Sampi nampi anggenipun lenggah kanthi sekeca. Nggih. Mula nyuwun kesadaran masing-masing menghormati yang lenggah. Kalau mungkin yang merasa berdiri menutupi yang di belakang, nggak saling mentoleransi keadaan dan suasana. Nggih, nggih. Iki hajate wong sak desa, hajate wong akeh dinikmati bareng-bareng. Nggih nyuwun kirang pangapura, pancen nggih niki kebake kabudayan wonten ing Macambang, Mas. Nggih. Nggih, mula sakderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah barakallah. Ya Allah, Mas. Cahya pripun alon-alon sik lho alon-alon hati-hati kok kleru liyane niki dalu sowan Pyayi Macambang niki kaya-kaya tombo bales budi kula Mas kok ngaten riyen rikala tahun 2011 nggih pertama kula ngancik wonten ing panggung wayang kulit nggih teng Macambang menika mula insya Allah Macambang tidak lepas dari koridor budaya yang selalu mengangkat harkat martabat budaya Indonesia. Mongko wonten tetembungan lali sumber ketiwasan. Saestu kok gandeng jenengan pertama pentas ten Macambang. Dadi nuwun sewu yen kanggene kula kok nganti jenengan ki nampa rejeki peparing saka panitia sampeyan kleru. Mergo iki tempat bersejarah eksise seorang Klidik dan Kluduk. Insya Allah kalau saya yakin yakin Mas. Kula kalih Mbah Lurah. Nggih. Bapak Warkamto leres niku mboten nate hitungan Pak. Cocok. Saestu mboten nate hitungan pun kaya bapak piyambak. Apik kuwi. Dene wae akeh nggih kula tampi krana rejekine Bapak Lurah nggih kathah. Nggih. Kula diparingi sekedhik nggih kula tampi wujud barokahipun Pyayi Macambang. Nggih, nenek ngerti. Ndek ngene kali dawir pertama kali. Ambemu kuwi wis ora mbok yo mendukung sithik napa piye ngono kok. Ndek ngene kali dawir. Ora lho Mas Duk sing beneri pertama ning Macambang apa kali dawir? Ndek ngene kali dawir pertama kali kula niku ting Tulungagung kali dawir ngono. Ndek ngene main ning ngene ngentrong ya ngono. Pertama kali kula ting ngentrong. Saiki ning Macambang pertama kali Macambang ngono wis biasa. Lah kowe iki jane ngewangi sapa to wong sak grup lho kok ora ngerti. Omongane wong ditanggap wis ngono kuwi wis. Astagfirullahaladzim. Pangapunten Gus. Nggih. Bocah niki nek ora ngerti bibit kawit bobote mbiyen nalika nyambut gawe nu pripun mboten ngerti. Nggih. Ngertine lak ming tutwuri handayane ngetutke saka mburi tok. Nggih. Ning mboten ngerti jas merah. Napa niku? Jangan meninggalkan sejarah. Leres. Rohku jas udan aku wis. Ora kula melu mbelani mboten kok mbelani dumateng Mas Klidik mboten ning niki kula nengahi kemawon gandeng ingkang kepareng nimbali lak Pyayi Macambang. Leres. Mboten wonten salahe, mboten wonten lepate menawi Mas Klidik itu menyanjung-nyanjung orang yang ada di Macambang. Niku sak trepe sampean dadi dulur, dadi rombongan kudune mendukung piye carane Mas Klidik. Heeh. Menutupi dalam kekurangan pementasan. Saling melengkapi. Lah kedahipun ngoten. Kula niku sampai kalih Mbah Lurah estu, Gus. Nggih, pripun? Dalu niki Surabaya itu ada
napa penghargaan para atlet Jawa Timur. Terus Niki kedahipun kula wonten Surabaya ngisi ngrika. tanggapan ten mriko. Nggih. Lah kok malah milih nang kene? Lho, ora kono ora nanggap sing nanggap kene rene to, Pak. Tuk, kowe aja ngentahi iki adikmu. Lho kuwi mek cerita tok asine. Lah kuwi kancane nyambut gawe lho kuwi ora. Ngeten iki piye jajal to, Mas? Nggih. Panjenengan niku niki dudu dulur. Leres. Ning nek panjenengan ngasta anggenipun lenggah wonten ning Pringgitan, menika lak mesti nyengkuyung panjenengan. Harus. Padahal dudu dulur wong liya braya ning Nggih. iso mbatih dadi keluarga. Lah niki lho. Dudu wong liya, tunggal getih. Ya sak petarangan kok ya ora piye ngelingi ngerti aku ki apane dheke, tur ya aku ki sapa lak ya ngerti to. Karo awake dhewe kok lali iki piye iki? Maksudnya ki ya adi. Ngono Ya lho, roh, gitu, Mas. ya roh ngono. Lah sampean ki ketoke ya sumringah seneng. Ngene lho. Kamangka papan panggonane wong seneng ki ndelok-ndelok. Wingi ra seneng saiki kok seneng. Ya senenge ning Macan Ber lagi bengi iki aku iki. Ha terus Tulungagung ki menjadi rekor muri dalam hidup saya berkarir dadi dagelan, Pak. iya. Biasanya ning Tulungagung ki sunat, mantu, bersih desa. Lagi ki Macan Bang nanggap wayang nimbali Mas Cahyo dagelane wiket karo aku. Nggih. Mek trimo ngresmekne warung kopi Pak Warsito iki. Ini menunjukkan bahwasanya Kok warung kopine Pak Warsito iki godhog banyu ngesoki cengelmu kuwi kok. Lah wong acarane bersih desa, resik desa, ngilangi Sukerto sambe kala kok iso malah ngrespekke warunge Pak Warto iki. Wah. Kebetulan warung iki mapan ana ngarepe kantor desa, mung kebetulan ngono lho Mas. Nah. tak kira lek ngresmekne warung kopi Pak Warsito terus nanggap jenengan tak kira ngono. Kowe kok nek nganti nemen-nemen ning kene, utangmu padha karo kami tuwa karo bayan utange ya ning kene iki. Ngono lho. Utang kopi ya ning gone Warto kene. Mangsamu. Pangapunten Gus. Nggih. Pancanipun Mas Gludung nu kurang tata krama subasita sopan santun adat ketimuranipun kirang. Leres. Macan Bang, menggawe Mas Klitik kepiye? Macan Bang kalau diurekan. Panjenengan sik sore kok ya wis gaweke ukara. Loh, untuk nuduhke dhumateng warga masyarakat bilih panjenengan menika pelawak yang cerdas. Kalau saya situasional Gus kula lihat. Upamane. Panjenengan ngendikan kalau wau napa? Macan Bang. Nggih. Macan Bang, macan. Kuwi dua suku kata. Nggih. Maki tegese manteping kolbu antarane akhlakul karimah, kolbiyah, jasadiyah ini menjadi satu membawa barokah. Mula manteping kalbu Piyayi Macan Bang setiap bersih desa selalu mengadakan ritual Jawa yaitu budaya wayang kulit dan pengajian. Oh, Ini iya. Can. Canda dan tawa, ora kok pejabate, ora kok perangkate, ora kok masyarakate, selalu menanamkan canda dan tawa. Senyum adalah ibadah. Wong ki mesem saitik, kuwi padha karo ngedohke bilahi, Betul. nyedake rejeki. Saya nek gelem guyu bendina tanpa mandeg, mesti didoi tangga. Sing Sebabe. ngomong sapa bojoke ngguyu isuk awan sore nyatane ya kentir ya. Ngono. Ibadah, Gus. Ngoten. Terakhir Bang. Bangkitkan, Iso. bangkitkan semangat para masyarakat wonten ing Macan Bang. Insya Allah ini adalah catatan pertama bahwa Macan Bang yang selalu menjadi percontohan desa sekabupaten Tulungagung. Tepuk tangan untuk Macan Bang, luar biasa. Cerdas jenengan. Sampeyan ke adike Nggih, to? nggih. Adike Mas Kluduk to? Leres. Cerdase kaya ngono, mendah kaya apa kakange. Wah, kaya tempe bosok niku kok. Wong modele kaya blulung. Piye adikmu iso ngelokne tempe bosok piye? Ora masalah wong modelmu koyo tempe benguk. Ayo kono ndak ngomong apa? Ya napa Pak Eko? Loh, Pak Eko ndak matamu iki. Oh. Kowe apalan kowe iki ora. Kowe iki mula to update ora kok terus ming ngetutke lokalan wae. Iki lho dudu Mas Eko. Ngene lho Pak. Alah Klitik iki ngandani kowe biasane nyeluk aku ya Mas Kangko ngono ya padha ae ngono. Kak saiki tak hati-hati ya. Yen Mas Klitik mau menerjemahkan Macan Bang, saiki Mbah Lurahe asmane Mbah War Kamto. Mbah War Kamto, warki waras. Ora waras ya apa ora nanggap wayang. Loh. Kowe ora nyebranake. Lho iki wong pinter ngene iki cepat.
Wong waras ki yo lenggah, pakai ageman tuh waras. Lah yo waras, tegese waras secara jasmani dan waras secara rohani. Dan alhamdulillah sudah terbukti Pak Warsito iki dadi Bapak Kepala Desa sudah terbukti. Sik alon-alon. Nyapa kok warta bakul kopi. Jangkrik Katane Sing kok sawang warunge Kang Warsito Pak ae. Warkamto ora kok Pak Warto, wah. Pak Warsito iki warung kopi ki lho. Iki ya apik lho iki. Nah. Pak Lurahe jenenge Pak Warkamto. Warkamto, ngarepe kelurahan jenenge Warsito. Warsito. Iya Kira ya apik. jibek aku ya. Iya. War ki saka tembung waras. Waras. Waras secara jasmani dan juga rohani dan sudah terbukti bahwasanya iki sing iso dalani pejabat dekat dengan masyarakat. Nah. Dan sudah terbukti juga ke depannya masyarakat akan melekat di hati pejabat dan pejabat insya Allah akan menuruti apa yang menjadi aspirasi masyarakat. Omane wong tanggap yo ngono kuwi. Terus Lambemu. ngelem lurahe. Tak Tapi. balik jane loro tatimu ya jane Loh. kok. Ngene. Urung rampung lagi pisan kok Par, ya. nggih, nggih. Kam Kam. Ki kami tua yang menjadi pendukungnya. Lurah kuwi uga ana kami tua. Lurah berjalan sendiri itu sudah dinyatakan tidak akan jalan, tidak akan lancar dan tidak akan sukses tanpa didukung Bapak kami tua. Jadi apa jenenge struktur kepemerintahan itu penting. Ono lurah, ono kami tua, ono RT, ono RW lan ono mudin. struktur Iya. itu Mbak ya. Cangkemmu nyawa struktur. Ya. Seeling ya bocah. To. Toki toto Pak. Lan terbukti desa Macan Bang ini sudah noto warga masyarakatnya, noto ekonomine dan noto infrastrukturnya. Infrastruktur. Oh iya. Bocah ki dengaren ra kecantol untune kuwi. Biasane ngomong infrastruktur wae terus wangel banget ya, Mas. Ngawur ngene iki kadung kena kopine Pak Dewarsito ngene iki. Wes. Saiki men adil ngene. Ya lek kleru-kleru antane Pak Warkamto karo Pak Warsito. Warsito. Pak Lurah ampun, Mbak Lurah. Nggih, nggih. Saiki sisane kopine. Pak Warsito, war ki apa? Sing hubungane karo kopi, harus kuwi. Kok sik to. Sampeyan ki jane mau diteri pirang tremos. Lho ora lah kuwi timbang kleru-kleru kok. Ya Loh, bejan. Pak Warsito adalah salah satu warga masyarakat Betul, Pak. Macan Bang yang ikut mensukseskan pagelaran malam hari ini. Kopine asli, Gus. Asli apa? Panjenengan ngunjuk. Wah, asli. Enak. Wah, jagung tok. Ngawut ae. Ora jagunge saite ngono jajal. War. Warki warung. Ya kabeh ngerti tuk lek kuwi warung. Masa kaya ngene iki sarean. Warki saka tembung warung Iya. sudah terbukti warung ning Macan Bang kene iki sing terkenal ora ana liya ya kuwi warunge Pak Warsito. Ape lho kan. Siki saka tembung siapapun bisa mampir ke warungnya Pak Warsito. Mergo iki ora membedakan sapa sing teko, tidak diskriminasi, sapa-sapa oleh teko, sapa-sapa oleh utang. Kowe kok cuwata sinten lho kok iso Warsito. To ki saka tembung tombok. Bengi iki tombok bangkrut. Ora nek sing ngopi ndelok kabeh ning kene iki. Wis sembrono kok iki. Oh, Pak. Maksudnya Mas Warsito. Cahyo. Mas Warsito. Mas Warsito. Cahyo Mas Warsito. Cahyo pun tadi. Iki lah maksudnya gini loh, Bos. Seneng aku. Kembali kepada putra daerah. Ya. Mas Cahyo mijil saking Blitar. Blitar, lah. Mbak Kesi mijil saking Ngentrong. Leres. Nah ini menandakan bahwa kita harus bangga. Bangga no, bangga aku ya bangga ngene iki. Loh, kok bangga pripun? Ya no karo aku. Apa maksudnya? Kata sandimu itu apa? Kok sampai mengeluarkan bahasa tubuh ngono kuwi lho? Lho, si Kes ki simbel si pakku. Loh, apa kuwi? Kes iki mbiyen pacarku. Ya Allah nemu pirang perkara to, Loh, Gus, Gus. aku ki si Mbak Kesi kuwi umpama dilihat cantik, umpama ayu, kemayu kuwi wajar. Lah bojomu ki wis pesek, elek, kemenyek. kayak ora pesek mergo raine kemajon. Ngawur lho. Rayo kemajon ki apa ana kok iso? Pesek tapi bojoku elek oh. Nyapa? Tapi pinter golek dhuwit, Bro. Alhamdulillah. Aja nyepelekne bojoku wong elek lho. Usaha. Ambak bojoku ki wong elek tapi pinter golek dhuwit. Kerja apa to, Mas? Ndengi mulai tanggapan dhuwit ku entek kabeh digoleki dhek ning sak ya ilang, ning kaki ya bablas.
Walah ngutil to kuwi. Kok ngutil kok mbok omongke. Saiki perlu diluruskan. Iki sing mirsane piyayake iki live streaming lho. Piye? Guyon Pak. Jangan sampai guyon, Mas guyon, Pak. Kosek. Guyon. Bos. Jangan sampai jenengan menyebar fitnah. Guyon. Nuwun sewu, elek-elek kula niki nggih dalang. Nong, Nadyan iya. to arang-arang teng Tulungagung pancen sampean luwih kerep. Ngakon. Ning ora kena kok omong sak geleme sampean biyen kok gandeng karo Kesi ketemu pirang perkara. Wis ngakoni. Sampeyan pirang perkara. Nuwun Aja. sewu, bojo kula Kesi niki elek-elek. Ngakoni berarti. Niki ya dosen. Nah. Mahasiswane ya akeh. Lah Iki magister seni. Ing atase dosen magister seni terus ki muridé pirang-pirang mosok grentuk karo gemuk. Ya. Kan mboten masuk akal ta Mas Kritik kuwi. Mas, Gemuk. sepeda motor ki arek gemuke, ora lunyu. Nglompok kowe gemukno kesi apa? Aku gemukno cara kesino rante. Wah. Jadi menyatu, jadi satu. Loh. Kowe apa kowe mau? Kula gemuk, kesi menika rante. Rante. Lah jenengan nika gir. Iya, gir sawatne ning raimu kuwi. Panjenengane ya terpancing apa? Ya terpancing no nun sewu mung iki bojoku kok ya. Inallah masobir. Upamane mbiyen ki enek lelakon apa-apa, kan kuwi lembaran harus ditutup. Leres. Kita dengan Bu Kesi membuka lembaran yang baru, Betul. yang penuh dengan kebahagiaan. Ngopo? Wong golek dhuwit ini direwangi ngelek-ngelek karo tanggane, ngelek-ngelek karo kancane, ngono kan boleh. Banyolan kan akeh Mas Kritik. Nangke leres. Ora kudu njur fitnah ngene ora Saya kudu. aja melihat situasi bisa menjadi materi kok. Iya. Kowe Dalake nesu. lho. Ora celelekan lho. Lho nun Ini- sewu aku kudu mbelani bojo. Bos. Para tuwa kuwi nglunggoni. Roh arek marang tuane sampean ki roh, biyen ya karo aku Pak Diwagiman to. Oh. Ya apal lah aku. Kok apal? Ya apal lho, masih wondo gene mancing karo aku biyen wondo. Kowe kok ngerti we? Ya karo aku ya plek no, Bos. Sadurunge karo sampean karo aku ya 5 tahun lho ngawur sampean iki ya. Sik. Alah. Ceklen sik, iki dikseni pi akeh Bu Kesi. Klat, Mas, Ngopo? Klatak ke, urung dibangun Bayeman ke. Aku iki terutusan karo Kesi kono. Sik iki malah Jare tekan Kesi- dindi omongane iki. Kesi ki ngimpi apa to? Men. Lah wong pancen Mas Cahyo iki umpama Mas no emas sing nomor 1, permata no permata sing nomor 1. Lah wong iki kuningan lho kok iso gelem karo konoan iki ya. sik iki kan ya iki pelaku to. Ayo Bu Kesi. Ayo. Pelaku. Yang omong sing jujur. Yang piye? Bojone wong teluk ya sampluk raimu yo. Kowe rayak-rayakan iki anggitmu. Bu Kesi omong sik. Aku kelingan biyen nek ku nyeluk. Saiki mediane media luas lho, ora Klarifikasi Bu Kesi. Nggih. Lek pancen sampean iki seneng karo kluthuk, ra apa-apa sampean sesuk mulih karo kluthuk ra masalah. Ora apa-apa mobilku kok. Sindenku sik akeh bareng aku ra masalah. Aren nesu. Iki urusane keluarga ra sampe melu tuk, wetuk. Syukur nyapa nesu. Nyuwun sewu Mas Cahyo Kuntabi. Mbuh, ndang ngomong. ya sabar to Mas jenengan ki Ora yo ben klarifikasi kok sampean ya. menjadi pemimpin rumah tangga itu yang bijak. Sing ngobong ati kuwi dulurmu kae kok. Wah ya urusana dhewe nek kuwi. Lah iya. Aku ra melu-melu kuwi. Nyuwun Ayo. sewu Pak Dalang. Mas Cahyo sing ganteng dhewe. Telek. Piye to kok? Awak Lah. jenengan ki dunggulke lho Yang- kok iso. Oh, sik aku butuh keterangan kok. Yang Menengot kok yang. Nyuwun sewu. sandalmu nyuwun sewu. sandalmu tak gawe biyen sandalmu tak gawe. Iya Mas Kluthuk. Sabar. Mas Cahyo, nyuwun pangapunten nggih. Panjenengan kan pengen preso kejujuran ati kula. Ora jujur. Jujur nggih, niki jujur lho ya. Dosa lho ora jujur dosa lho kowe. Sejatosipun ngeten Mas Cahyo, nyuwun pangapunten saderengipun lho nggih, pun duka. Nalika 5 taun kepengker pancen ya sak tenane aku kuwi gandrung karo Mas Kluthuk. Oh, sik aja bangga iki rong rampung kata-katane. Lah raimu ku lha arep dadi apa kok iso? Iki rong rampung aja gleleng sik. Tak inggir nih. Nyapa kuwi mbok le iki? Lho kok lek antek krungu tek sek ngene bahaya iki. Lah aku lek mati aku sukmaku nyucup mbon-bonamu ora. Nesu. Iki Bu Kesi rong rampung kok wis guyu sik. Kok sik. Tak inggir sik. Saestu, nyuwun pangapunten lho Mas Cahyo. Nggih. Kula riyen niku jujur nggih. Upama kula kan saged milih ngoten antara dalang kalih dagelan. Kula niku lahir batin kula milih dadi bojone dagelan. Ya dalah. Sik. Sampean nun sewu. Sik tak inggir sik. Tahu ngecek mripat no mboten? Bahaya iki bahaya iki. Nggih. Kowe menengo sik urusane keluarga. Lah kene Alteco barang mbok iki. Tak inggir kok bahaya kok lek ngantek depresi Alteco diombe cilaka iki. Apa-apa diombe.
Sejatosipun ngeten Mas Yoyo. Yen kula saged milih kula timbangane dirabi dalang niku dirabi dagelan. Sebab napa? Dagelan menika dagelan menika senadyan to nggih nyuwun sewu. Rupa nggih ganteng Mas Cahya Kuntadi genah lulusan S2 dosen. Apa kae? Kenapa? Super tetra kae kuran apa? Ayo. Ning kenapa kok ati kula niku kok kesengsem kalih Mas Kluthuk saestu. Ternyata kuncinipun apa? Dirabi dalang niku ngengeres ati. Mergo napa dalang niku lek ganteng ujiane 3 perkara. Harta, tahta, ping telune wanita. Dalang kuwi gampang rabinan. Padha dagelan ki lek kondang sukses laris, godane ya 3 kuwi. Ora iso, Ya. ora iso, nyatane aku ya ora. Lah iya, sapa jajal? Loh, aku ya ora, aku ya tetep tenang saja keluargaku. Lah iya. Oh. Kok dagelan barang sapa kuwi? Lah iki Iki dak aku ora. Matamu. Ra melu-melu ketute. Aku. Aku ra melu-melu mbok etut-etut. Tapi ngomong sapa iki? Urusan kono. Kuwi kena godho ta kuwi? Lho, apa? Lah bojone galake kuwi. Lho, Kok kendelmen dhek? ora. Sik tak iki aja grubuk kuwi. Iki lho. Lek kula, Oh iya. Mas Kluthuk, Dalam sayang. tenangno atimu ya, Mas. Ya, Cang, kamu ingat enggak kamu dulu? Ingat aku. Aku taruh dulu ya. Wes sik tak takoni. Tak takoni ya. Sampeyan wis tau ngemut mercon bledos ning cangkem dhuwur ngono. Tau Tahu ora? borong dicuri pirsa Mas Cahya lho. Kuwi bahasane wong cemburu ngono kuwi. Aku iki gur takon kok. Ora Bos kok kene iso. lho. Nun sewu lho nggih. Rono ora apa-apa lek Lho, sira. ya kan kita kan seniman. Jadi pokok pembahasan itu kalau di bawah itu kan itu privasi atau pribadi, tapi lek ning panggung ngene iki lah berarti kan is entertainment hiburan lho, Bos. Bener. Kuwi berarti kan iki ora ana antarane bojo, ora ana antarane apa sing penting kan hiburan lho, Bos ya. Partner, partner. Partner. Oh kerja. iya iya, kerja sama kita. Kulo tak rono dulu ya. Ora apa-apa. Oke. Met nggih, Bos nggih. Bos, Apa? apa tenan krungu tenan nggih. Bocah lek kemaki. Mas Kluthuk, ya Allah Mas. Bahagiane hatiku Mas. Biyen aku cinta lama saiki bersemi kembali. 5 tahun kepungkur akhirnya aku gagal cedak karo sampean mergo aku direbut karo Sabar kae lho lho Mas, Mas. sabar. Nggih ngerti niki sabar. Aku iki Ora kelingan apa-apa sebene ngono. Tunggal. biyen awake dhewe dolan ning Gunung Bulu kelingan awake. Gitu. Ning kono ta? Ade rekreasi ning kono nggih kemah biyen kae. Iya. Ya toh? Heeh. Aku kelingan biyen awakmu ade nggo korek kae lho. Kekuasaan teng Lah apa ade penjenengan. terus Iya. pindah ke Gunung Bulu. Aku ki imam rumah Ning tangga. Serabah kae biyen Serabah biyen. Heeh, dolane munggah, Munggah terus toh. sepeda motor. Awakmu adus nih, Bur. Adus ya. Oh, Terus iya, awakmu pas oh. mudun celur terus katokmu keri iki lho, katokmu keri. Ya Allah sampean Niki kok berarti ngeling to, pun Mas. nemen Mas niki. Ya, Pun ya. nemen niki. Apa, Mas, Niki meneng- iki niki- momentumnya bukan momentum yang pas untuk mengkorek privasimu karo Ya Mbak tapi Kesi. paling tidak itu ini suatu kenanganku tak bangkitkan kembali, tak tumbuhkan kembali. Iya ning nyawang to, mesake penggalihe Mas Cahya to. Ya kuwi kan urusannya dhewe-dhewe. Nyapa to kuwi ya ben Iki ngene Dik, iki job yang akan datang lah karo sampean tuh akeh to iki. Nggih. Upama sampean golek setelan liya e piye? ora iso wong sing mek dihapusi mek aku tok kok ape golek liyane nyapa. Mas Kluthuk. Apa yang? Ya Allah Mas, senenge hatiku. Tanganmu malah kasar ini to yang. Yo. Aku makanya aku dadi bojone dalang kuwi nang omah ki ya tetep dadi ibu rumah tangga sing apik ya umbah-umbah Bon. nyetrika Ya ngepel. Allah. Jajal Ya dipirsani Allah. mawon. Lah awakmu dadi bojoku nun sewu lho ki ya. Nun Iya. sewu takon tengok-tengok tok kabeh ki mung pembantu sama sing tak blonjo sak wulan 30 juta, Nduk. Loh. Duit gambar kethek apa piye? Mas Luduk, Mbak Kesi iki dijak mulya karo Mas Cahyo, saiki wis urip ning kutha penak lho. Loh, Wis urip ning kutha penak. Lah nek mbok jak ndane rekasane urip ning desa karo sampean. lho penak ning desa karo ning kutha. Lah wong Mas Cahyo ning kutha penak lho. Penake ning kutha napa? Panane apa? Mamen apa? Loh, spaghetti. Mamen apa ning kutha menika lho? Sego. Mamen jeneng apa? Mamen Sego apa? ya mesti sego. Sego iki asale apa? Beras. Beras ki asale apa? Pari, Pari genah no. Pari sinandur wong ndi? wong Desa. desa. Lah iya kok kemlindi sampean? Panggawe nek ning desa. Roti Gus, dahar roti. Iya, roti. Kei keju, kei coklat enak. Roti niku bane kon apa? Heh? Tepung, Tepung no Tepung kabeh. banyak dari napa? telo. Telo. Telo sinandur wong ndi? Desa. Kok ngengkel sama? Panggawe nek wong desa, Mas.
Aja kemlindi dadi wong kutha sampean. Ning klambimu nek tuku ning ndi nek ra wong kutha. Lah, mall ki enek ning kutha, Nah. ya toh. Tuku napa? Toko-toko apa wae iki ning kutha. Panggah ning desa. Tuku ning mall tuku napa? Klambi, Klambi bane kok apa? Kain, kain lho. Kain asale kok napa? benang, Heeh. Benang asale kok napa? kapas, Kapas ki asale kok apa? kowit randu, Randuk sing ngatur sapa? wong desa. Kemlindi kowe wong kutha. Jenengan kok ya ora duwe inisiatif apa ngono. Apa kowe seneng randu tak goro kene mbok kapuki tok. Kaya Anoman kuwi malah. Lah, ngeten iki lho Gus. Janipun lak kedalipun lak Nah. ngeten. Gawan panjenengan lak kedalipun Iya. ditata to. Heeh. Lah ngeten iki Mbah Lurah, sedaya punggawa para pejabat wonten ing Bu Kesi, aja ngawut ngono. Sampeyan mau tak kon nembang sinom wae mung maju tok ora jumeneng, bareng digelandang karo kluthuk iso gelem lho. Lah mambengi nyawa karo Elisa kok kaya ngono sampean. Lah iki panggungku urusanku. Lah iki yo panggungku. Sing nyewa panitia panggung itu panggungmu. Lah iya. Berarti padha nunute awake dhewe. Ya iya lho. Mas Kluthuk, Wis tak meneng wae. jujur wae Mas. Rasa nangis. Aku dek bengi lara ati. Dek bengi bojoku ndalang ning Ponorogo. Enek sinden ayu. Terus aku ditinggal pacaran ning kono nyanyi berdua. Saiki aku harus sampean arep bales dendam aku, Mas. Stop, Mas. Lara lho ati iki. Jarno Lho yo. ngono kuwi lho dadi bojone dalange ning Wis ati. ngono kuwi dadi iki Pangapunten, Gus. sabar mawon, sabar. Sakola iki kesabaran iki penting. Mulane tak aku lak ngomong to mbiyen wong sampean gelem dadi bojoku insyaallah. Prayogi nembang kemawon Mas Klitik nggih. Ingkang sae merga penonton wayang mboten namung guyon nih tembang-tembang nggih dinteni nggih. Amargi menika perkara kok pateni jangkrik. Kuwi kepruk cempolon biasmu wis suwi-suwi. Lampune aja dipateni. Dalange nesu, Pak. Ora. Pak Warsito. Pak Warkamto Warsito. Aku ngomong ning warung kopi kuwi. Lagi iki nek penonton mateni lampune dalang ora. Pangapunten nggih Gus, anggenipun Sandanono kae. Mas, Lake tak wengi. sampean ki mbok ya. Lake temon iki Nyapa? dalang kok berutusan kok ndi-ndi. Lah nek ra sampean po enek ngene lho yu. Pripun Mas? Ambok yo sithik ki nglenggake keng garwa. Gak jelas nembang. Kepiye-kepiye lara lapane jenengan ki ya karo Mas Cahyo. Nah. Lah nek iki lah hanya sekedar masa lalumu. Nembang. Gak karo Mas aku. Klitik kan Nggih. kula wau pun sanjang. Yen jenenge tresno kuwi asline ora usah dipeksa-peksa. Nggih. Senadyan to Mas Dek, Kluthuk Dek, kuwi Nggih. rupane ala nyuwun sewu senadyan to. Kaya Rupane diesel. brongos, kaya diesel. Sapa ngelone kayak diesel? Sapa? Sama ngelone kayak model Sabar lho, sabar. Lek aku kayak diesel, kuwi kok slenger. Gila, terus tak Nek aku Pripun? tresno banget karo Mas Kluthuk. Piyayine jujur, ora neko-neko, setia, yen duwe kaya akeh langsung bru Nggih, metutu pun. ning aku Mas Sabar Kluthuk. nggih. Kok sik to? Iki lek tak pikire dagelan loro kocok kabeh. Lah, Lah kok ngrangkuli bojoku rumasane iki WC umum ngono piye? Bu Kesi duduk. Arep manut sapa? Ayo duduk. Tapi Kula aku- niki mek ngedem-ngedem penggali. Ora kowe manaske atiku aku kaya nyunggi kompor ngerti ora? Lugo. Moh aku ora manut, aku pokoknya arep bales dendam. Ayo Mas Kluthuk sayang. aku saiki mau bakul sepatu lho, Dok. Bakal sepatu iya. Sepatu jarane ndelok-ndelok. Besok tak paringi sing rego 150 ya. Kok murah men. Sing pink sepatune werku doro ning tak. Aku Anu, karo Mas. sampean kangen tenan. Dudohno gekno lintang asmara ben jajal menehi papan panggonan sing kepenak jajal. Jajal Ayo, pamane. Mas, Mas Kluthuk. introne genen Cina. Pokoke muga-muga bersih desa Macan Bang mriko kabeh didohke iblane cedake rezekine, Mas. Amin, amin ya rabbal alamin. Dengerin ngamini omonganku sampean. Lah dongamu apik kaya. Introne ngarep Mas. Mas Kluthuk sayang. Ayo Ayo, awake dhewe ke Cina Mas, bareng. ke Cina. Iya. Mau bengi to, bojoku duet mesra karo sinden kuwono lho. Nggih. Atiku mak sengkring-sengkring. Saya karo bales dendam awake dhewe kudu Iya, mesra ya. iya, Di sayang. GM bae digambar mati. Santai wae. Oke. Anggapan kuwi background. Nggih. Jajal intro. Apa mau aku mak kapane Bu Kesi? Di GM GM apa? gambar mati. Kuwi kluthuk ya GM kuwi. Napa Apa, nih? Mas? Gremo. Tapi lah LCR Apa kuwi? lancar. Ya lancar PLGN-e kono. Apa? Pelanggane kono. Jenenge UTG Apa kuwi? utangan. BSK kuwi ya. Apa? Bosok. Lho.
besok tuku sepatuku lho pokoke. Sepatu Mas, kiwa kabeh. Introne jenengan kaya Cina ngajeng Mas. Neng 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 neng. Aku bakal sepatu sing ya. Ya, Ceo, ya. Kula selingane Gus ben mboten Siap. panas suasanane. Siap. Pokoke kabeh muga-muga penonton sehat sedaya pokoke. Amin. Sepi Gus, sepi. Neng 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 neng. Mas Lubuk sayang, Sik. Mas Lubuk sayang. Muridku, Guru, Wahai. muridku. guru. Guru sudah berpesan kepada kamu. Muridku Koguan. Guru sudah berpesan. Jangan sampai kamu mendekati dengan wanita yang berambut pirang. Guru, setelah saya meneruskan perjalanan ke barat, banyak wanita pirang, berambut pirang ternyata itu adalah siluman garangan, Guru. Kenapa tidak kamu musnahkan muridku? Kan ada siluman engkis, Selain siluman kes, siluman embuk, selain siluman bok, dan juga siluman codot. selain Codot apa? siluman codot, Codot, dan duting murono lho. ingtai. Oh ingtai. Sampai Sampai intek. ingtai. Iya kok sampai. Aku cinta banget sama kamu. Aku ya cinta banget sama kamu kok sampai. Sudah lama kita tidak bertemu. Hanya. Kangen banget hatiku sama kamu. Apa dong? Tidak ada wanita lain yang aku cintai kecuali kamu, Asam Minta. Makasih, makasih. Hanya telek li. Bergoyang bersama Macan Bang. Cintamu dan cintaku bakal sehidup semati. Siang pantoro ratri mung sira manis sing ati kerjaku bisa anduweni marang sang ya sugesti lumaing jagat kurang langit ora ana wanita sing ndak tresnani kejaba kowe wong ayu Yayi Macan Bang kabeh dadi seksi ngrembaka mutiaraning rasa ya mung